Aku njaluk sing klasik sik, Nduk Ken. Niken Salindri iki pancen awake dhewe di spesialke ya, Gong. Heeh. Biasane lek melu dalang liyane ngono, bar limbukan meni langsung mulih terus. Oh, ngono. Ning untuk awake dhewe dan Dwijala Ras Indonesia, dheke gelem nganti rampunge goro-goro. Ini adalah hal yang sangat luar biasa katresnane Niken Salindri nyang kanca-kanca Dwijala Ras Indonesia. Kaya ngono ya, kaya ngono. Ketemu neh karo Niken kapan? Jane tanggal 29 ning Niken ra iso. Oh, Niken ra iso. 29, heeh. Terus diundur tanggal 30 terus. Wah iya ya. Terus mengko ketemu Niken meneh tanggal 9 Desember. Wah ya nang Kediri, heeh, nang Kediri. Ya. Yo Nduk Ken. Selamat pagi, Cahayu. Pagi, Pak. Wis ngantuk apa? Dereng. Oh, dereng. Sajake karo ibumu ngrumpi ngomongne apa? Napa? Ngomongne apa? Ngomongne niki lho, Pak. Masya Allah panitia jan sip tenan dina iki, Pak. Ngopo sipe perkara apa? Mata saya itu jadi melek-melek ini, Pak. Gara-gara iki lho, Pak. Enek pentol, enek kotaan, enek sego botok, terus enek jeruk, anggur, susu. Terus diparingi kerupuk, terus jangan lengkap Pak sajane Pak. Nah, kuwi sing jenenge gupuh lungguh karo suguh ki ditindakne karo penjane Pak Gianto Pitik ya ta. Iya, makanya. Terima kasih ya untuk Pak Gianto. Monggo dalam rangka panganan, ngombe ya ta konsumsi rokok. Kuwi nggih ngopeni awake dhewe ki entake akeh banget lho Ken. Nggih, leres. Mongko nalika jaman ngejob bapak kuwi ora diperhitungkan. Lah saupamane sesuk bar wayangan aku ditimbali karo Pak Gianto, Mas Kangko, niki gandeng wayangane rampung, nuwun sewu nggo etung-etungan malih. Niki nggih rokoke kanca sampean sing cacah wonten 50 sementen, nggih wedang sementen, mangan sementen, jajan sementen. Nuwun sewu duwite panjenengan kula suda sementen nggih konsumsi. Ngono iki lek tegel ra apa-apa lho kan ngono kuwi. Lek tegel ra apa-apa. Dah, masa nggih ngoten, Pak? Ya ora. Mergo apa? Penjane Pak Gianto iki nglungguhi dadi wong Jawa. Jawa, wong Jawa ki nek ketekan dayoh gupuh lungguh karo suguh, ya ta? Heeh. Ora lukak bakale Kebak. Oh iya, ya. Aja nganti wong Jawa kaya perhitungan kayak wong Cina ya, Pak ya. Betul. Heeh, ya. Wong Jawa aja ninggalke Jawane ngono ya. Arep nembang apa, Nduk Ken? Napa, Pak? Nembang apa? Jenengan serke napa, Pak? Lah ular kambang iso. Ya. Jineman iso. Iso ta? Anu sapa jenenge? Nah, iki pengendange Pak Kangko wedok. Nggih. Nah, iki penjenengane Pak Dalang Simon. Nggih. Sragen. Kelingan karo Pak Simon to? Kula. Lho, tau dijob karo Pak Simon. Pak Simon iki. Kowe tak apusi ke lho. Pak Simon lho. Oh, jenengan to, Pak. Ngapunten nggih, Pak. Heeh, Pak Simon kuwi dalang saking Sragen. Kowe tak apusi sing dalang aku, Nduk. Jebule sing dalang Pak Simon. Ya. Ya coba. Jineman apa, Nduk? Ular kambang? Jineman ular kambang. Ular kambang jajal ulere kaya ngopo. Siap ya. Nah, engko nek apik iki ana dhuwit 200 saka Bulis Maksum nggo Angelia. Nah ya. Deh. Ya, Nduk. Ken, ulermu kaya ngapa? Nah. Telunyur-telunyur, Pak. Telunyur-telunyur. Nanong. Nah. Ya. Ular kambang sak titahe lana lana
Ini kan. Nggih ben pacare Jongpe iki lho sing gender lho pacare. Nek ben. Masa ta, Pak? Heeh. Kok rumah saku ya Mbak Congpe kabeh krune DLI dipacari kok. Oh iya, Pe, Jongpe. Ngono ya, Pe. Dilokne nikane bener ora? Golek mic disauri. Ndarani. Mboten Dik gosip. Oh, gosip. Nek sing tenanan karo Ardi tok. Kayak ngono iki kan. Jare Ardi, jadi kowe iki turane Congpe jarene ngono. Iya. Urung tahu dia apa-apa. Air. Meskipun kamu tidak bersamaku, kamu memilih bersamanya. Terima kasih kamu sudah pernah di atasku. Apa sajane iki jeneng? Omong kamu ki lho. Di atas doaku, Pak. Aku mek maksude tok. Di atas doaku. Di atas doamu. Nek kowe ora keloro-loro atimu to, mergo apa? Ardi ki mripate ora blereng milih niken wis pas. Lho. Biyen gak ngono kuwi. Sapa? Ardi Oh, saurunge niken mlebu ra ngono kuwi ya karo kowe. ora. Lho, piye dhisik saurunge niken mlebu piye karo kowe piye? Biyen aku bareng bis Heeh. digerayai komburit. Iya toh Mas. Madep aku. Heeh toh. Oh, wilo kapan wilo? Ya, saiki sono sing ayu, biyen yo. Enggak, Pak, aku enggak mau membuka masa lalu. Iya, wah, untuk nih wae. Ya. Kanca-kanca tepuk tangan buat Nduk Angelia Maharani. Aneh-aneh ya Gong kanca-kancane awake dhewe. Aneh-aneh. Kok ndelalah ya terus. Ndelalah piye? Awake dhewe dhisik iki ya duwe pembunang penerus wedok ya duwe dhisik. Wah, ngono ah. Terus mbok saiki nyandi parane wis ganti Angelia. Wah, iya heeh. Kowe isi Surakarta ki ora bakal kelangan sumber-sumber utawa bibit-bibit unggul. Oh, ngono ah. Ayo genti Nduk Legit. Wah, legit. Ha. Ya. Nduk Legit arep nembang apa sing alus-alus, Nduk? Engko saurunge gadakan, ayo. Anu ning kono sik. Sobat jeneng Angelia, ayo arep nembang apa, Nduk? Ya. Ya. Aku ora ngarani sing paling mok senengi sing kira-kira sing ngendang ki iso. Nah, apa Nduk, Git? Nah. Langgam mawon nggih, Pak. Langgam oke. Siap. Pelok nomor silindro. Pelok nggih. Nah. Pamintaku ngono ya kena. Nah. Ya ning tawang ana lintang ngono ya kena. Apa Nduk? Legit. Ayo tak dhisikke. Slendro mawon, Pak. Wah, slendro ya. Napa? Slendro napa? Langgame napa? Podang kuning. Wah, podang kuning nggih.
Nek ngono karo ngadeg nek podang kuning. Nah, ya. Nah, ya. Banggane dadi wong tuane ya terus nek duwe anak-anak sing duwe talenta, sing duwe kebisan. Heeh. Aku ki dadi wong tuwa. Wah, leku bungah ora karo-karuan. Anakku karo anake Bu Duwi kuwi sing barep kuwi wis mayang tuwa wis ndalang ora ketang awan. Oh ngono. Ya. Adike wedok si Tata kae wis lomba maca pat menang, lomba nari yo menang. Burung sing adeka. Oh ngono. Lah iya. Atas iki ceblok rada saka wite kok, Truk. Lah iya, heeh ya. Yo, dibawani mboten, Nduk, Cayu. Langsung langgam mawon. Oh, langsung. Oh, nggih. Nah, coba. Nah. Yo. Nah. Ngene iki sesuk sampean mlebu sekolah ora, Git? Besok libur, Pak. Loh, sesuk lak Kemis. Nggih, gurune gerak jalan, Pak. Gurune. Sik, gerak jalan ini dalam rangka apa? Hari Guru, Pak. Oh, sesuk hari guru to? Nggih, Pak. Oh, alah nggen malah aku radong. Wong aku hari bapak ora ngerti kok. Bojoku ya ora selamat hari bapak no ya ora. Lah ya iya. Ya. Oh, sesuk bener ora mlebu tenan? Nggih, Pak. Libur, Pak. Siap. Sekolah sing pinter ya, Cahyu. Nggih, Pak. Nah, sekolah sing pinter gapailah cita-citamu setinggi langit. Angkaten derajati wong tuamu karo kekondanganmu lan kepinteranmu. Padha karo Mbak Yumu Niken Salindri iki tenan. Nggih, Pak. Wong tuane yo melu kok angkat mergo popularitas sing diraih karo Niken Salindri. Heeh. Sapa sing ora ngerti Mama Wiwin saiki? Ayo. Karo Bapak Soleh. Lah iya, urung Pak Supono Degleng, Pak kandung Niken. Wo ya, heeh. Pancen bapake yo dalang. Wo, bapake Niken yo dalang. Dalang tur trah Klaten. Wo, Klaten Jawa Tengah, heeh. Oh iya. Dadi Niken Salindri iki yo trah Klaten, heeh. Mula Klaten iki akeh sing do kondang. Oh iya. Dalang Mbah Narto Sabdo kaya saka Klaten, saka Wedi nek ora kleru. Almarhum Ki Anom Surata ya saka Njuwiring Klaten. Oh, ngono ah. Almarhum Ki Warsena Sleng kuwi ya Klaten. Oh, iya. Duwi Boim. Lah iya. Yo, kaya ngomong, Nduk. Buka celuk ya, Nduk. Nah, ya. Podang kuning ki biasane Mas Tarno Tania Jaya sing nyuwun. Yuk. Uyuran anggolai sing tak sayang. Sik, kowe aja lungguh sik. Men disusul karo genduk Niken Salindri. Sesuai karo janjiku mau pengin ora mung nembang ning kudu nganggo jogetan jaipongan. Ngene ya, Trek. Ya, mergo iki nduk sapa legit ki talentane ora mung nembang tok, Niken ya ngono. Apa-apa iso. Apa iso? Nah, ayo. Coba Gen susulan adikmu legit medun. Pak, kula selain nyanyi kalih nari kula tangane iso dicoklek-coklek lho, Pak. Lah, aja to, Nduk. Tangan kok dicoklek-coklek. Pripun? Ngene lho, Pak. Piye kuwi dicoklek-cokleki? Aja to, Nduk, iman-iman dadak. Sik to, Pak. Arep eksperimen, Pak. Piye-piye tangane piye?
Piye kuwi nggih? Se. Piye sik kan wi. Tangane kok diceklek-ceklek iki iman-iman wong sing ora utuh diutuhke lho. Iki pokoke engko kaget Pak engko Pak. Weh, lha iki cah iki nyolong. Piye kuwi nggih? Nyolong. Piye dikapane tanganmu dikapane. Pot. Heeh iki. Iki ketok biasa ya Pak. Biasa ya padha aku. Ya Pak, delok ya Pak. Heeh, piye. Loh. Aku ya iso nduk ngono kuwi. Aduh. Piye nganti tekan ora lara to? Mboten Mongko Pak. wong normale pole semene iki lara lho. Samane iso kelet nganti tekan kene. Nggih Pak. Paling mek sitok tok kuwi. Mboten Pak, enten meleh Pak. Niki Pak. Iya. Ya wes, Pak. Ya, piye mau keluar? Piye kuwi nggih? Wis ora kan? Bisa to Pak? Biasa aku edang. Ora halah. Halah. Ya, iki kelebihane. Kok iso ngene Ya biyen? kuwi bokonge sik urung jebabar tak lah kene kaya ngene. Ora iki mesti nek biyen cilikamu ngopo ngono paling iki. Ngopo Nduk? Git cilikmu iso Nyantol iki piye iki? Iki nyantol. Iki jek enek-enek Pak. jek enek. Piye? Apa nih ya? Duduhno. Tapi iki kudu di-zoom e. Iya. Di zoom. Nganti di zoom barang. Gamelane jen koyo arep solo spell kae. Ya. Ya. Piye kuwi nggih? Piye Pak? Ngene lho Pak. Hah? Pluntirne ngene Pak. Heeh. Lho iso lho Pak. Ya. Heeh. Wis entek mendhi. Kok iso ngono Pak? Piye neh? Piye neh ijek? Tapi iki kudu linggih Pak. Wis ping 3 wi mau 4. Iki enek-enek iki. Yo Piye? butuh apa? Teng dhuwur. Heeh, ben Lagi to. nek panganane. Oh, dipangane sisikne sik. Apa dipangan sik ngono? Tempe kok iso ngawe-ngawe ngono. Pentole ngawe-ngawe, Pak. Ya. Iki ngomong arep atraksi apa? Ya arep atraksi pokoke. Ini, tapi iki kudu di ngene, Pak. Ora apa-apa, nek katokan to we. Heeh, Pak, rangkepan, Pak. Oh, rangkepan ya wis. Ora rangkepan. Tapi isine, Pak. Ora apa-apa, rangkepan ora apa-apa. Ora masalah. Ora masalah cilik kok. Isin lah. Alah sithik kok. Kanggo rangkepan gak iki, Bu? Lah nganggo apa ora kok? Nah, lah deloke. Nganggo tapi shot. Gawe kok. Nganggo. Nganggone shot iki. Ya ora apa-apa. Makasih Mbak Niken. Ini kita angkat dulu. Ya. Aja nyincing-nyincing. Lah piye? Wes hop samono ae. Ngono Pak. Lah iki kita nantol ki piye iki? Iki nyangkel lah iki malah lampu dapat kabeh. Wes. Wes kabeh Pak. Enak-enak. Wes. Jadi jek enak tapi angel nih iki kok. Ngapa sing piye? Iki dene iso muni. Apane? Apane? Kok iso muni piye to? Saged muni Pak. Muni piye? Niki lho Pak. Muni piye pinggir? Sik, kok iso muni? Muni piye? Iki nyantol wae iki kene. Alah. Sosokne rasa nggih gelungan. Kayak helm. Piye iso muni piye? Piye? Cek iso muni apa ora ya Pak? Kadung di mic munine bes sini ya. Janono. Oh gak usah nek Pak, gak usah. Oh malah gak usah. Ora usah. Ini monggo Pak. Oh, langgen gitu. Lapine. Iya. Banyak. Tepuk tangan dulu buat Legit. Ya. Oh wis kadung dudu barang kalir ora kon tepuk tangan to Pak. Ya. Ora apa dhisik iki lahirmu ya lumrah to? Nggih Pak. Kok iso ngono kuwi lho? Piye ceritane dhisik piye? Ya, Kamu enggak menemukan itu
pada saat kapan dan gimana? Dari kecil, Pak. Bisa ngene-ngene ngono. Iya, Pak. Ulang Iya, Pak. nggih. Aku ra iso wis asam urat dadi. Terima kasih ya, Ndro. Nggih. Siap-siap ya iki saiki joget tarung karo Mbak Niken ya. Nggih. Iki jaipongan. Anu, ready. Kekno Angelia Sundak. Nggih, wi coba sini. Nah, kekno Angelia. Saka Bu Lis Maksum. Nah, sebagai support. Yo, lagunya apa, Ken? Bajidor Kahot apa Bajing Loncat? Bajing loncat. Bajidor Kahot. Bajing loncat. Oh ya, bajing loncat. Ya. Sing slendro apa sing belok? Neng, slendro, Pak. Slendro, oke. Ya. Bagian anu apa jenenge ngerep siap-siap Mas Wisnu, Mas Bobo. Pirantine ditokne, ya toh. Ganti Pak sing nge-rap saiki. Sapa? Pak Dodo karo Mas Ardi. Ya aja. Pak Dodo kok kon ngarep ya ora iso. Ya. Pak Dodo isone gawe lagu. Ya, coba kayak apa? Tanpa bawa. Nyok. Ya. Balungane iki Mas Edi ya wis iso ngabiantara sowan Mas Edi Kitun. Terima kasih Mas Edi. Selamat atas kelahiran anaknya yang kedua. Cewek apa cowok? Cewek. Ah, jos. Luar biasa. Selamat. Barepe cowok iki cewek. Ah, wis komplit. 2 anak cukup, keluarga berencana. Ya. KB, heeh. Kerajaan budaya, heeh. Ya. Yo, kaya apa? Balungan kentel sing seru. Oh, ora ah. Iki balungan jotos-jotos Yai Sekar Madu gamelane sing Kiai Gadung Melati ana ing SMKI Surakarta nggih ujian Mas Jendra. Oh ngono, ya. Makaca, yuk dados. Mbak Retno, ejing. Bajing loncat, ke astana halang. Bajing loncat balik. Ora mung wong wedok iso ngendang, iki wiraswara iso dadi zuru. Ya. Ya. Ejing. Ya. Bajing loncat luar biasa. Gen leren sik nduk Niken karo nduk Legit. Ya, engko wayahe campur sari tampil meneh. Oh iya, Ayo nduk Ken, nyanyi apa nduk? Ya ijik lah sepote. Isih, ya, sepote musik. Niken gen medhun sik.
Sesuk bablas nyanti nduk Ken. Tanggapan nyanti sesuk. Mijin Tulung Agung, Mbak. Oh iya ya. Mirsani nggih, Pak nggih. Mirsani nggih. Lah aku lek nonton rono kon piye? Nggih. Rono ning Tulung Agung ta? Nggih ta? Heeh iya. Mengke kula kei VVIP terus kula ken minggah. Oh sip. Oke. Nyawer nggih, Pak. Ngomong ibumu sesuk budal Tulung Mengke Agung. nonton niku, Pak. Apa? Napa sindene Pak Minto? Oh iya. Kali Mas Ardi ya, Pak. Adine gelem tak jae. Tarinan gelem ora? Buron. Gelem di. Buron. Sesuk mangkat Tulung Agung di. Nek cintai yo kudune gelem mangkat. Ayo sesuk. Ning Tulung Agung. Aja main latihan ae. Oh, alasan latihan kuwi asine ora. Kuwi asine gawe video klip karo Nanda Kentut. Arep madeg dadi ratu. Nanda arep madeg dadi ratu Mananda. Ya, sinuwun Mananda ya. Esuk mangkat ning Tulung Agung. Ora masalah atur karo dolan kok. Bapake pengen refresh. Ora mau nyambut gawe wae ning sekali-kali iki piknik. Pengen nonton. Pengen nonton ngene-ngene ya. Ora aku wis. Bapak ki wis adoh karo bangsa sing ngono-ngono kuwi. Sabis. Oke. Sabis masuk. Mangan bareng. Seragam yoga ya. Oh yogane kono kon ngalih kabeh tabuhi di LI ngono ya. Kono yogane tuwek-tuwek Dik. Ya ora nom-nom yo. Ayo lagune apa Nduk, Ken? Nah, napa, Pak? Manut sing saiki. Enek sing nyuwun sinarengan. Terus ana sing nyuwun tresno sejati. Oke pokoke sinarengan, heeh. Niku mawon. Apa? Apa Mas? Puspitanala. Oh, Puspitanala. Iya, oh, ya, musike anu gamelane nututi ora iki? Ya, nututi cacal. Ya, Puspitanala. Ya, sesuk ana pentas spektakuler ana ing Tulung Agung. Ha, ute Tulung Agung. Ya, senior-senior awake dhewe dalang tumaku tampil. Heeh. Iya. Kaya Puspitanala. Puspitanala ya. Mas, mangga dianterke. Nah, yuk. Ya. Ana sing mesti ana sing pro dan kontra, ana sing seneng nganggo musik, ana sing ora. Kanggone sing ora ya nyuwun pangapura merga awake dhewe nggo musik iki merga nuruti kersaning sing kagungan dalem. Heeh. Nyatane Pak Gianto saha Bu Yayu ngersakne nganggo musik ya siap. Awake dhewe wayangan model siwe piye-piye wae siap ya, Truk. Ya. Klasik ya oke nyatane. Winginane ana Sragen ya klasikan orang nganggo musik, orang nganggo apa-apa. Ngono. Ya. Yo. Terus apa? Loh, Kak, Ndara Permadi, Ndara Janaka. Heeh. Kok jagongan karo Banowati ngomongne apa?